warahmatullahi wabarakatuh. Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق المالك العلي ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحيم الله لا لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء يسع كرسي السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد ولم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها
تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إلين إلين منونسا نه أنو آيات kok wonten ya أيهن ناسو niku berarti diturunno wonten pun di Mekah Makkiyah. Terus surat Baqarah Madaniyah tapi wonten beberapa ayat niku sing Makkiyah. Mboten sedoyo surat Madaniyah ayate Madaniyah. Jadi beberapa wonten ingkang Makkiyah. Kosok wangsule nggih ngoten wonten surat Madaniyah tapi wonten teng jerone beberapa ayat sing Makkiyah. Tengere Makkiyah niku biasa ya ayyuhan nas niku Makkiyah. Nek ya ayyuhalladzina amanu madani Madaniyah. Di antara tengere niku. Ya ayyuhan nasu hi iling-iling menungso ubudu nyembao sapa sira kabeh. Rabbakum ing pangeran sira kabeh. Sinten pangeran kita niku? Jenengan goleki pangeran mboten saged. Mulane tangleti kuwi nyembah sapa yu nyembah sing ndadekno langit lan bumi lan saisi. Sinten niku Allah. Pun ngoten mawon. Kok ngerti kuwi nek Allah ana wujud kidamba kok wujud? Ngerti krana ana asare, ana labete, ana ciptaane rupa langit, bumi lan saisi. Sebab boten enten perkawis niku ingkang boten dipun titahaken wonten sing nitahaken ana pesawat kuwedi iso terbang kira-kira dadi dhewe napa mboten? Hah? Dadi dhewe mboten. Apa meneng bumi sing kabeh ngawang, lintang ngawang, bumi ngawang, planet ngawang, ngawang lho Pak awake dhewe niki Pak. Ngawang tapi nempel. Nempel dateng pundi? Bumi. Awake dhewe ngawang kok. Tapi nempel dateng bumi, dateng bumi. Niku kuwasane Allah Subhanahu wa taala. Niku mawon men nek nyembah sapa? Nyembah sing dadekno langit lan bumi. Sinten namine Allah lan gadah sifat-sifat lami-nami yang lewalillahil asmaul husna. Ah, masyaallah. Pun alladzi sinten alladzi khalaqakum kang wis ndadekaken sapa si alladikum ing sira kabeh walladzina lan wong akeh mingko belikum kang sadurunge sira kabeh sinten niku sing ndadekno langit bumi sing ndadekno kita lan wong-wong sing sadurunge kita. Mulane nek ana wong ngaku pangeran kaya Firaun terus ditakoni, pangerane wong sak durungmu sapa on? Berarti kowe oon paham nggih? Mulane Allah nerangaken walladzina min qablikum, lha ana wong saiki ngaku pangeran ndak pantes. Lho wong sing biyen sapa pangerane? Nek kowe saiki pangeran, wong kon biyen durung lahir. Mulane Allah matur walladzina lan wong akeh min qablikum kang sadurunge sira kabeh. Orang merasa hebat. Apakah kita ndak tahu bahwa umat-umat sebelum kita nggih hebat. Nggih kurmek beda penggaweane nek sakniki iso gawe HP, iso gawe pesawat terbang. Lah nek wong biyen gawe buruk, gawe napa? Nggih macam-macam, Pak, nggih omah teng gunung kaya kaum Ad.
terus gawe nggih kate ngomong Borobudur kok tek wong liya nggih gawe pon buktinya bangunan-bangunan yang dibuat oleh orang-orang dahulu ditetapkan oleh UNESCO niku sebagai bangunan sing napa yang dilindungi dan diakui kehebatanipun Pak. Borobudur saiki wong gawe kaya Borobudur iku wis kangelen Pak. Ya isone iso tapi kongkon ngelet watu ngono ku yo kangelen kaya. Golongane Nabi Musa niku mayite sampai dina niki tasik kaya utuh. Karena dimumi dibalsem utuh Pak. Dadi sampean pengen ningali Firaun tasik wonten Pak. Lah niku wong saiki wis ora iso. Dadi ada sesuatu ilmu semanci diturunno dening Allah Subhanahu wa taala, diturunno pada masanya gitu. Diturunno pada masane. Waladina long ake mingko belikum kang sak durungi sira kabeh la'allakum supaya sira kabeh iku tatakuna iku padha wedi sapa sira kabeh. La'allakum supaya sira kabeh iku tatakuna padha wedi sapa sira kabeh. Sakniki wong bangun jembatan tapi ora ana wong wani bangun jembatan kaya jaman londo kurme gawe boto ngono. Nggih napa mboten? Jaman biyen kok mek nggae boto kok iso kuat digawe tumpaki napa kereta api kadane. Walhasil Pak, walhasil kula apa yang Allah nyebut wong biyen iku aja ngremehno wong biyen sebab tanpa wong biyen awe dhewe ora ngoten mawon pun. Paham nggih? Ngremehno bapak-bapak iku apa bodole ku ndak ana kowe ndak muncul bapak kowe. Ndak ana bapakmu kowe ora mun. Paham nggih mbon ngantos ngremehaken tiyang seni senen. Pun niku mawon hikmahe. Pun. La'allakum supaya sira kabeh iku tatakuna iku takwa wedi sapa sira kabeh wedi dhateng Allah Subhanahu wa taala, wedi dhateng siksane Allah Subhanahu wa taala. Ditutuhno meneng alladzi ja'ala lakumul ardo firasya. Allah di rupane dat ja'ala kang wis dadekaken sapa Allah dilakum kaduwe sira kabeh. Oh berarti lakum kuwi sapa kita bebani Adam. Allah di rupane dat ja'ala kang wis dadekaken sapa Allah dilakum kaduwe sira kabeh al ardo ing bumi firasyan ing dadi lemek. Karena teng lemek niku umume teng isor napa mboten? Otomatis nang isor. Oh, lemek kok teng dhuwur. Lemek niku datengi, datengi isor. Bumi dados lemek, kita miliki teng bumi langsung ngelamak. Wong Jawa napa ngelak? Nek ngelamak niku waduh bahaya nggih ngelamak niku. Ngelamak niku wani ngelang. Lamak-lamak bumi niki lamak teng menungso, Pak. Coba planet lintune bumi mboten lama Pak. Jenengan teng bulan ya ngawang mboten saged ngelamak dateng lamak dateng bulan mboten saged. Alladzi ja'ala lakumul ardha firasyan dados lemek was samaa'a lan dadekaken langit binaan ing dadi payon koyok payon Pak. Bangunan to payon jenenge makne payon. Okay. Napa? Napa bisa jenengan niku Pak? Teng dhuwur niku nggih. Napa bisa jenengan niku teng dhuwur berarti nggih. Sakfan wonten sing maknane napa sakfan niku napa? Pa payon. Koyok-koyok payon. Niki blewel bumi dadi lemek langit kaya napa Pak payon. Wa anzalalan wis nurunaken sapa Allah di minas samai sangka langit ma'an ing banyu fa akhraja mongko ngetokaken sapa Allah di utawa Allah bihi kelawan ma' minas samarati sangka pira-pira napa napa minas samarati sangka pira-pira buah rizqan ing dadi rizki
lakum kaduwe sira kabeh. Rizkon ing rizki kalkum kaduwe sira kabeh, ngetokno rizki kaduwe sira kabeh berupa napa? Pira-pira buah-buahan. Coba bayangaken teng donya ora ana udan ngono ya napa nggih. Mesti kekeringan terus mantuni ku biasa nek wis kekeringan akhir di dipun-dipun tata napa terus akhire napa kepailan napa jenenge kepailan napa nek bahasa misalnya macek klik pun bener duwe dhuwit tapi ndak ana beras faedah mboten mboten faedah ya teng donya niki kok sampai pangan mboten dipun reken bahaya Pak. Duit tak sih dipikir wis duit wake dadak ndak ana beras ndak ana panganan ndak ana cukul-cukulan mangan duit sakit nomor betul mangan duit dan sakit wah ini penting Pak nggih mulane ojok titik-titik duit titik-titik duit sing penting cukup ngeten-ngeten nggih sing penting mangan cukup cukup nyandang cukup pun ndak usah sugih cukup wis ngaten mawon pun nggih fala taj'alun pun kula nek kula mboten purun sugih kula cukup mboten to nggih fala ten kula nderek mbah terus sing duwe sing enak iku duwe bojo ngayemno ati terus cukup ah niku penting niku Pak bojo ngayemno ati terus apa cukup. Oh, nek loro niki mboten terpenuhi iso rada mumet panjenengan, Pak. Cukup sembarangane bojone ngamukan terus ya loro bismillahirrahmanirrahim. Pun fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Nggih. Kula nek eling Mbah Bir niku masyaallah nggih Mbah Bir niku abai Kiai Maimun niku satu-satunya kiai sing ngaji mawon dateng santri. Dan tiang alim ngaji tapi mboten gadah pondok teng sarang niku kabeh kan duwe pondok kathah pondok Mbah Bir niku kabeh Kiai Maimun niku ngaji mawon termasuk muridnya Kiai Sahal Mahfud tiang-tiang alim-alim niku ngaji mawon nggih mboten daleme wis masalah alit mboten niku daleme alite cukup wis nek mulane Mbah Bir dawuh wis ora sogis cukup bener. Cukup ngaji mawon mboten gadah pondok nggih mboten gadah santri kok terus ngoten mboten nggih tapi ngaji mawon ing napa ngekeki manfaat dhateng santri terus sinten nggih mawon dilalah diijoli dening Allah duwe putra kaya Kiai Maimun ngoten niku Allah fa'ni'an ngoten bismillahirrahmanirrahim sampun alladzi ja'ala lakumul arda nabani firasha minas samarati rizqan lakum fala taj'alu mongko aja ndadekno sapa sira kabeh lillahi marang kaduwe Allah andadan ing pira-pira sekuton jenengan Pak sekuton niku napa perkawis ingkang napa dipun pada aten kalih Allah nyekutoni Allah barengi Allah koyok-koyok perkara niku iso barengi koyok penggaweane Allah wonten mboten kira-kira wonten mboten kinten-kinten sing iso ndadekno langit ora iso sing iso ndadekno misalkan calon makhluk hidup sperma saged napa mboten mboten saged sampai dino niki ndak iso Pak dokter niku yo ora iso gawe napa? Gawe sperma saged. Pesen mawon ora iso dokter, Dok. Tak bayi tabung, Dok. Jaluk anak lanang sing ganteng, Dok. Coba tak bayari nang dokter iso gawe. Dokter niku namung membuahkan saja, nempuk no mawon, Dok. Mantun niku ya dilebokno meneng teng rahime dilala Pak dino niki sing iso ngramut janin niku namung rahime ibu.
ibu. Kok ya durung iso ya ana iso nang jaba ngono terus lahir teko tabung ngono procot ngono. Dilala ya dilebokno teng rahime ibu. Niki kekuasaane Allah Subhanahu wa taala sebut. Fala taj'alu lillahi andadan molane aja madakno apa ae kale Allah. Berarti nek ana wong duwe sifat welas kan padha kale Allah. Podo tapi ndak podo. Kanjeng Nabi ya dikei diparingi sifat welas dene aldi dipun sifati welas. Nggih, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ya rauf ya rahim iku sifate Allah. Kok dikei Kanjeng Nabi? Iya. Iku walaupun podo tapi mboten podo. Ra'ufi Allah mboten podo kali ra'ufi menungso. Terus ini ada wong sifati kaya sifati Allah. Niku dalam rangka inggih punika tafa'ul. Ini kau ngalap berkah. Mugi-mugi inggih punika angsal barokah saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi mboten sami kali Allah Subhanahu wa antum hale utawi sira kabeh iku ta'lamuna iku ngerti sapa sira. Aja sampe kuwi ngerti nek ndak ana sing madani Allah kok mbok padak-padakno. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Wa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh ku fi raibin ing dalem mamang mimma sangka barang nazalna kang wis nurunaken sapa ingsun ala abdina ing atase kawula ingsun nggih menika jeneng Nabi Muhammad fa tu bi suratin mim mislih mongko nekakno sapa sira bi suratin kelawan sak surat mim mislihi sangka sepadane ma. Ayo tekano sak surat wae nek kowe ragu nek nopo sing diturunno jeneng Nabi Muhammad iku dudu teko Allah. Gawien sak surat. Lho sak surat niku pin Pak, telung ayat. Mulai zaman Kanjeng Nabi sampai dina niki gawe Quran telung ayat mawon durung sanes sing saged. Dereng wonten sing saged. Nggih, mboten enten sing saged. Misalkan inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Lo enak kan Pak? Inna syani'aka huwal abtar. Lo enak. Gawe dhewe iso ruwet. Enggak seru. Pun sampai dina niki mboten enten tiyang kok saged damel sak surat, kok sak surat kadang-kadang pengin ngowahi Quran ditambahi sak huruf ketemu Pak. Kata wad'u syuhada'akum landung ngajak sapa sing ngundang sapa sira kabeh wad'u lan ngundang sapa sira kabeh syuhada'akum ing pira-pira dimaknani saksi napa pangeran jenengan napa bolo wa syuhada'akum maknane syahid niku perkara sing nyekseni bolo iku kan nyekseni wonten sing maknane alihah alihah niku pangeran sira kabeh teng tafsir Jalalain alihah braholo oh braholo nggih maksud pangeran berarti pangeran pangerane wong kafir kabeh pangeran wa du'u syuhada'akum lan ngundang sapa sira kabeh syuhada'akum ing pangeran sira kabeh dudu braholo tok napa mawon wis undangan wong sing dianggep pangeran. Sopo mawon termasuk berholo wakdal niku nggih berholo Pak. Min dunillah sangka saliyane Allah ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku sadikina iku pira-pira kang temen. Ayo wis undangan sapa wae nek iso nekakno sak surat saking Al-Qur'an. Tantangan Al-Qur'an sudah berjalan 1500 tahun mulai Kanjeng Nabi sampai dino niki dereng wonten tiyang sing saged ndadekno sak surat saking Allah 1500 taun mboten enten sing saged insyaallah. Pun mulane Quran ora kene diterjemah nek Quran kur mek terjemah tok nggih ruwet malih kados lintune Pak. Nggih.
Quran iki jarno ngeten perkara diterjemah monggo, tapi Quran harus murni ngeten niki. Mboten kenging namung terjemah kemawon. Engko ana wong-wong daripada maca Quran ndak paham kan wanian maca terjemah. Kadang-kadang ngoten nggih. Paham nggih wonten nggih? Lah niku pun kersane ngeten krana maca Quran niku wak paham ora paham oleh ganjaran. Niku bentene Quran kalih lintune Quran. Nggih, maca Quran niku faham ora faham ganjaran katik per huruf maca Al-Qur'an niku dibales kali 10, Pak. Huruf niku alif lam mim iku telung huruf, Pak. Maca alif lam mim wis 30. Zalika zal lam kaf 30 malih. Al-Kitabu siji loro telu papat 5 6 swidak. Dari ngeping faham ora faham oleh ganjaran pun tuwa Gus le menapa mripate napa rito ya sing iso mawon kul wallahu ahad di bulan balani kul wallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad mboten napa-napa fa illam taf'alu mongko lamun ora agawe sapa sira kabeh walan taf alulan ora bakal iso agawe sapa sira kabeh lan niku sorot ilmu nahwu nare pondok niku li zamanil istiqlin nafyi fi zamanil istiqbal menafikan pekerjaan pada zaman yang akan datang tidak akan berarti Allah sampun matur teng surat tidak ada satupun orang yang bisa mendatangkan kados Al-Qur'an dan sakit. Mulani pun Quran niku kitab sing kandel kaya ngunu tapi gampang apalane. Tapi yo gampang laline. Gampang apalane tapi gampang laline. Tapi paling gampang diapalaken. Mulane wonten pendeta kula ceritakan kula diceritani kali Gus Solah pas-pas. Apa nggih pas khataman dateng Madrasatul Quran Jombang. Niku matur ada pendeta datang ke saya pengin mereka itu banyak orang-orang dari Kristen yang menghafalkan Injil seperti Quran yang banyak dihafalkan oleh umat Islam sampai kapanpun ora iso ora iso nggih sampai kapanpun mulane jarang pendeta terus apal Quran terus mesti pendeta nyekel napa Injil nyekel kitab jarang niku krana apa? Krana kitab sing sakniki kan tetapi mereka kan beberapa versi Pak sing diapalno sing ndi coba bayangkan teke Jawa ana jenenge Injil Jawi Wetan teke wong Batak ana jenenge Injil napa Batak Horas wonten teke wong Itali ana teke wong Indonesia ana teke Jogja mbek Jawa Timur siji Pak Jawa Jogja yo ana jinjile terus sing dadi apalno Injil endi lha nek Quran kan setunggal ta sih Pak lha nek iki mulane diterjemah bahaya engko akhire wong Jawa nerjemah dhewe wong Sunda nerjemah karep kula tanpa Quran nek kali wonten Qurane nggih mboten sing diapalno nggih namung Qurane. Jambun. Allah namo. Fa illam taf'alu wa lan taf'alu mawlani fattaqu mongko wedi sapa sira kabeh annara ing neraka. Allati waquduhan nasu kang utawi urup-urupane. Nggih urup-urupan wae. Napa? Apa empan-empan sami nggih urup-urupan nggih. Empan-empan niku sing nggih kayune niku lah gampangane sorongan empan-empan mriki nggih. Oh nggih. Nek kula urup-urupan kula Pak nggih. Urup-urupane si annar iku annasu menungso. Nomor loro wal hijaratu lan watu. Watu kok dikobong, dibong, kira-kira panasnya gampang lerem, nopo suwi
ya suwi Pak. Nek kayu niku kayu pring dibong paling ya panas tok tantun niku semaring rumah mati. Nek watu Pak dibong niku suwine mboten karo-karuan. Mulane genteng kali gamping ngentase disian genteng apa disian gamping? Disian genteng Pak. Padahal watu ini gamping, watu ini apa namanya? Watu kropos gampangannya waktu anu. Ya nopo nek watu sing atos. Bayangaken. Pun nek jenengan pengin weruh watu leleh, cubi ana sing nyoba, ana lahar-lahar nopo, lahar gunung sing mau tasik murup ngoten niku sret. Jenengan gulundung teng mriku ngoten. Mbah Marijan niku mboten kenging kawae Pak, kenging ababe. Mbah Marijan sedo niku mboten kenek kawae Pak, kenek napa? Ababe Pak. Ha, ngoten niku kenek ababe. Niku wis mati, apa meneng kenek kawae ya napa Pak? Mulane niku kula nek mbayangno neraka wis mumet Pak kula. Bismillah tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wis niku mawon pun bismillah pun. Nek tak bayangno nek mbun rokok kuat apa ora wis muga-muga dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pun uiddat dicawisaken apa neraka lil kafirin gak duwe pira-pira wong kang kafir dicawisaken muga-muga kita dipun tetepaken iman dening Allah Subhanahu wa taala wa basyir lan agewe lan aweh bunga sapa sira Muhammad suali iki alladzina ing wong akeh amanu kang iman sapa si alladzina wa amilu lan nglakoni sapa si alladina as-solihati ing pira-pira amal kang saleh. Lho niku kok iso watu dadi urup-urupan niku watu sing pundi? Wonten sing ngarani para ulama watune wong-wong sing di watune berhala sing disembah kalih napa? Kalih tiyang-tiyang kala wau. Dadekno siji to mriku. Wa amilu lan nglakoni sapa si alladzina as-solihati ing pira-pira amal kang saleh wal hasil napa nuduhno napa neraka niku banget panase wong urup-urupane ae napa menapa watu nomor loro napa menungso menungso iku teles apa garing Pak teles teles niku nek didai urup-urupan niku suwi napa diluk suwi ya. Mulane biyen eling jaman biyen nek mbakar aspal nang embong-embong nek jaman biyen niku sing didamel urup-urupan kayu garing napa kayu teles? Teles Pak. Mboten garing napa? Krana suwi Pak. Lho kok saged murup? Nggih, krana aspale kan netes-tes-tes. Dadi mesti kayu teles eling kula nek biyen jan kula nang Jember niku kayu asem piye. Kayu asem teng kanan kiri niku dipun pecoki niku damel urup-urupan napa? Mboten kayu garing, nek kayu garing telas, Pak. Mulane perkara telas perkara atos kok dadi urup-urupan iku nuduhno napa panase sanget. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ladina amanu wa amilus shalihat. Lan kang nglakoni sapa si alladzina as-solihati ing pira-pira amal kang saleh mugi-mugi kegolong niki awake dhewe nggih pun iman diketahui iman kalih Allah salat lan tuntunipun lan nglakoni sapesayan nggih bangun tidur dampo niku wungu aku tak pengin nglakoni kesayan sak mampune ngoten nggih sak mampune nglakoni napa kesayan kuwata Pak kullu ma'rufin shadaqah hatta antalqa napa asa akhaka wa wajhuka talqun sehingga kowe iku ketemu kalih kancamu wajah-wajah kesira iku ajir iku sedekah Pak niku makruf niku perkara sae jenengan ketemu renjang tiyang mesem nyenengno niate niku nggih mulane ibu-ibu, bapak-bapak ketemu bojone yo mesem. Mesem. Ngoten nggih? Duwe-duwe ndak duwe-duwe
Rotor angel rupane. Bismillah. Lah niku nek ngoten niku niat sedekah tak nyenengno bojo. Bojo nggih wong liya nggih seneng, Pak. Daripada metutu nten nggih, metu. Annalahum sak temene iku kaduwe alladzina jannatin. Biro-biro swarga tajri kang lumaku minta dia songkong isore jannat opo al anharu piro-piro bengawan. Kullama ruziku minha min samaratir rizqan qalu. Kullama ruziku sumong-sumong soden paringi rizki sapa si alladina minha songko jannat. Min samaratin songko buah rizkon ing rizki, rizki song-sing songko buah. Kalu mongko ngucap sapa si alladina amanu hada alladhi ruzikna min qablu. Hada utawi iki, iku alladhi iku perkoro. Ruzikna kang wis diparingi rizki sapa si kita. Min qablu ing dalem sak durungi. Wa utu lanten paringi sapa si alladina bihi kelawan rizki mutasyabian halis rupa. Niki ayat niki masyaallah, Pak. Ayat niki ngajari kita supados kita niku nek maem nek iso kaya nang swarga. Padha tapi ora padha. Nggih. Ngajari kita ibu-ibu podo tapi ora podo. Jadi ketika dia diberi rizki, loh ikan sing wingi, tapi ternyata mboten podo. Niki ngajari nek teng ilmu ekonomi nopo diferensiasi makanan, membuat makanan menjadi beda-beda tapi dari satu yang sama. Telo dadi nopo iwel-iwel, dadi nopo Pak? Ketuk, dadi nopo malih? Niki ayat niki sing ngajari wa utubihi mutasyabih serupa tapi tidak sama, sama tapi serupa, tidak sama tapi serupa, ndak podo bentuke tapi podo teko telone. Loh coba Al-Quran wis ngajari sejak 1500 tahun yang lalu mengajari bagaimana makanan itu bisa dibentuk macam-macam. Nggih, podo tapi ora podo, ora podo tapi podo. Ya napa? Podo tapi ora podo, ora podo tapi Nggih. Diarani telo padha telone tapi kok bentuke kok ora padha. Tok ora padha ketoke tapi kok padha. Padha apa telone? Paham nggih? Lha walane wong-wong iki dikai wa utubi mutasyabiha. Dikai rezeki dening Allah nu ngajari awake dhewe Pak niki ilmu lane nek belajar ilmu Al-Qur'an niku masyaallah. Nggih, mulane aja jangan bening terus, kadang-kadang ya kangkung ya dibening, kadang-kadang dilodeh, kadang-kadang di ben mboten wae. Bismillah. Pun, niki pelajaran, Pak, pelajaran. Tapi nggih mboten kados kur ngoten swarga, tapi pelajaran KPD kang nggih hikmah teng ana rezeki. Sing dianggep podo tapi ora podo, ora podo tapi iku jenenge wa utubi mutasyabih serupa. Pun wis niki isuk masak mengke mboten jangan bening malih nggih. Walahum fiha azwajum mutahharatun. Lan iku kadwe alladina amanu fiha ing dalam swarga azwajun utai piro-piro bojo mutoharotun kang den suciaken panganane ora ndak malai bojone yo ora malai. Loh ngaten niku
katik suci sangka napa mawon sekara sing elek. Napa suci? Suci saka khat ora tau khat. Napa male? Suci sangka perkara sing elek, omongan elek ya ora ana. Napa male? Wis suci ora ana ambune babar pisan. Nek kowe pengin golek wong wedok ora mambu, ora khat, ora tau omong babar pisan sing elek, aja nang donya nang swarga kono. Nek selagi teng dunia mboten nenten pak, hampir mboten nenten, nggih, hampir mboten mboten nenten, nggih. Sak api-api wong teng dunia yo yo keringeten yo sembah yo sembar, sampun. Walahum fiha azwajum mutahharatun, bojo ingkang dipun suciaken. Binjing terus sinten Gus bojone kula. Ya sebab sing sinten garwa jenengan sing terakhir. Nggih niku. Kula nggadah bojo kathah Gus, tau kawin niku kawin ki kali. Sing pundi kali jenengan? Ya sing paling stres to kali. Nggih. Pun walahum fiha azwajum mutahharatun, terus bojo ingkang teng donya niki ingkang binjing dados permaisuri, Pak. Widodari ini jadi apa? Selir mawon, selir ini kuih tambahan ke mawon. Duh, mboten pegel, ndak ana pegel. Napa kok mboten pegel? Karena masing-masing yang sibuk karepe dhewe, Pak. Sibuk karepe dhewe. Wong pegel ku biasa wong nganggur. Nggih napa mboten? Uang nek disibukkan oleh urusannya masing-masing, ora ono kok pegel nemen mboten enten, Pak. Uang biasa iku sing pegel niku ku mikir terus nganggur lamun pegel. Binjing teng swarga mboten enten wong pegel, wong kalian mboten napa? Masing-masing wis sibuk dengan dirinya sendiri. Loh, niku wonten pelajarane, Pak. Wong widodari swarga apa nek pengen ndak nemen-nemen ngurusi wong sibukno dengan kegiatan pribadi, insyaallah ndak nemen. Nek nganggur metekur terus mesti mikir sing enggak kula, tapi lho ngapunten nek jenengan mesti ngoten niku sami nggih. Pun wa hum fiha khalidun, utawi alladzina fiha ing dalam swarga. Niki pelajaran kula pengin Quran dados inspirasi kita, ngaten Pak. Dados kula pengin Quran niku dados inspirasi kita diurip di dunia. Muga-muga angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Niki mboten tafsir, Pak, mboten tafsir, tapi inspirasi. Nah, lain tafsir kali inspirasi. Nek tafsir ya tafsir mawon. Ya kersane mboten masuk teng hadis man fassaral Quran bi ra'yih falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ndak oleh Pak nafsiri Quran sak penake ya, tapi mencontohkan, menginspirasi dari Al-Qur'an mboten masalah. Pun wa hum fiha khalidun, utawi wong akeh fiha ing dalam swarga iku khaliduna, iku langgeng-langgeng kabeh. Mugi-mugi angsal swargane Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdika ni'amika mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك مولاي.
Habib berladi kurja syafa aturi kuliah nal ahwalimu kada ya Rabbi ilmustaba balik maku وغفر لنا من مضى يا واسع كرم يا رحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج علينا.